Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi do pengiran ingsun kulama akhrosa ing dalem nalikane membungkam utawa bisokno ni ingsun apa lukmi apa sifat cacat ingsun setiap kula terbisukan oleh sifat cacat ingsun sifat elek ingsun kula tetep pede Gusti mergo antokoni karo muka niki dawuhe ulama-ulama iku termasuk wiridane hikam paling mati ini setiap kowe sadar eling salam tapi kita kudu yakin tetap tergerak oleh akeh rahmate Allah. Mulane kowe nek eling kowe wong sing salah, eling kowe ra pantes mlebu swarga. Tapi nek eling rahmate Allah jembar, mlebu swarga kanggo kowe sangat mungkin mergo dijembarno rahmate Allah. Jenenge apa? Akhrasani lukmi antaqani karamuka. Ulama akhrasana likane bungkam utawa ndadekno kula diam ning ingsun apa lukmi sifat elek ingsun. Antoko niku iso ngucapno utawa dadekno kula iso ngomong ning ingsun apa karo muka sifat lomane panjenengan. Wa kullama ayatni ausofi wa kullama ayatni lan nalikane mutus asakno ni ingsun apa ausofi pira-pira sifat ingsun. Ketika sifat-sifat elek kula dadekno kula putus asa atmaatni mongko dadekno kumecer dadekno tomak ning ingsun apa minnatu ka peparing jenengan. Kulo nak delok sifat kulo putus asa, tapi tergerak punya harapan lagi mergo sifat peparinge jenengan. Paham nggih? Wong ku nak eling sifat eleke akan putus asa, tapi tergerak lagi oleh agiye nikmate Allah. Niku sebuti dongane ulama ayatni ausofi atma'atni min natuka. Ilahi do pengiran ingsun manute wong kanat kang ana apa mahasinuhu apike wong, ana wae masawi aku elek. Tiang nul Gusti atike wae elek fakih pamoko hale kaya apa la takun ora ana apa masawi apa elek wong masawi ku elek pas apik wae elek apa meneh pas elek imam kula nyontokno bolak-balik kowe imam masjid istiqomah dadi imam ya apik istiqomah tapi gara-gara istiqomah ora ana kandidat imam liya berarti ki maksudna wong akeh apike wae ana elek apa meneh pas elek iya. Kowe di toko laris, keluargamu mbok kakek iso sedekah, toko pelangga mahjub. Pas apik wae. Nek apa meneh pas elek. Kowe wong alim terus akhlake apik. Wong alim akhlake apik nek omongan hati-hati ya apik wong apik kabeh. Dadi ana karismatik. Barang karismatik ora ana wanita kok. Barang gak ana wanita kok ilmu macet. Pas apik wae ana elek apa meneh pas. Elek meneh ra ngalim bisa kemelek, tambah elek. Pas apik wae. Mulane kula niku wong alim sing rada cangkem elek perkarane nek kula karismatik malah kira wani mbek aku. Nek rawani malah ora ngaji. Karo kale kula rapati karismatik kira rapati sopan iso ngaji. Dadi malah penak. Sedengan apa? Ngono tak pikir kabeh mun kula pikir. Wong alim ku cangkem elek wis karismatik apa meneh nek meneng hati-hati oke melungker tenan. Nek melungker ana dialek ilmu. Jadi wong atike wae elek apa meneh? Elek eling-eling. Mangkanat mahasinuhu masawiya fa kaifa la takunu masawihi. Masawi. Jajal wis. Kowe dadi wong saleh ning desa ruwama mbek wong sopan, suwabian. Kowe nak mati ku nyalahno wong akeh. Sekarang kowe nak mati terus wong adikmu ora koyo kakake. Bareng anak mbeling sithik ora koyo zaman bapake. Waduh, lara kabeh gara-gara APM sempurna wong kabeh dikomen. Jajal APM sedengan. Kan pas mati wong dirapati komentari anak adikmu. Lha kula susah apik sempurna ora nabi wae biasa wae. Berat sampean kanggo liyane. Kapan tak ceritane? Cara ra sahabat itu Sayyidina Umar iku yo cangkem elek berhubung sahabat dianggap ngendikan. Dianggap berapa? Wasine yo kuat tenan, tapi kaso apik. Abu Bakar iku nak sedekah ning nabi ku kabeh ora separo kabeh. Terus bareng dekne dadi khalifah, niku digaji gak gelem, esuk-esuk tetep regawi. Wah pokoknya bener terus. Sesuatu Umar gak terima. Parahnya Abu Bakar. Ya Abu Bakar. Nak jenengan terlalu bener buat terus-terus no. At-taman badak. At-taman badak. Jenengan nyelakana wong tak usah jenengan. Akhirnya kabeh wong tak usah jenengan dianggap salam. Jenengan terlalu bener. Kowe sing kata-katane at-taman badak. Ya misalnya orang wong alim bersubuh wiridan nganti tulu samsi. Bariku sarapan sidik, bariku jam 7 duha. Berduha mulang.
bar mulang kok terus ning yatim piatu sedekah. Bariku turu sithik salat qobliyah. Wah, muridé mriyang. Waduh. Bar nirune angel. Tapi kan ada tiga kali baru juga lo kalah aku ora jelas. Muridé nirune kan bawa guru koyo ngono. Jadi ngono ku sapi iki. Tapi ku yo oleh ra setuju aku oleh yo. Tapi nak kowe sing alim saiki sementara ya napa? Tujuh ya napa? Sementara kalau mun napa? Ya Abu Bakar tahu dilabrak Sayyidina Umar. Wong kok sempurnane ngono. Parane ke Umar. At taman badak. Mula saya katakan, at ngel-ngel panjenengan man ing wong badak kang tak wise. Perkara dia ngerti, sebab gentine aku. Wah, jatuh ngene prono iki. Ayo kabeh saiki wong alim sing terlalu sempurna murid dia repot. Ora repot. Ayo kok sing wani ngaku murid Mbah Dim nak ra isin. Mbah Dim anggere bengi khatam Quran. Mesti agar murid wah koyo gurune. Tapi murid-muridnya terus kadang-kadang nggak deres. Soalnya era muridnya koyo gurune. Jadi guru tak terlalu sempurna ku nyakekno murid sing sak bisa. Tapi yo kudu ono sing sempurna, maksudnya gue contoh. Tapi kan muridnya terus kedewel-dewel kan. Yang ini gue ya mana tadi taman Imam Ghazali ku alim alama. Zaman ijek sugeng wae Imam Haromen mulai tenggelam. Imam Haromen guru Imam Ghazali bareng dene murid gurune ijek urip iku ngarang kitab Al-Wasit alim alama. Imam Haromen iki menungso oleh muni ngene kok. Ya Ghazali, hal la dzalika ba'da mauti. Kowe terkenal aku hormati akan. Jadi Imam Haromen yo menungso. Li Ghazali kowe moncer kono aku iso urip. Nang aku hormati akan. Jadi kowe iki guru ideal iku yo repot. Perkara iki ora bakal iso niru. Kowe di murid ideal kok ngancam guru. Ayo angel, urip ora yo angel. Yo menungso apike wae. Mana tuh khusus teman-teman mesti warna anak. Ini guru sungkan dulu. Tapi aku rara ibu-ibu ya sungkan. Aku rara ibu-ibu kok sungkan. Jadi tapi ini aman-aman kula ya tetap kudu ana wong soleh-soleh sing kados Mbah Mun ramah wonten, kados Baden Yati wonten nggih. Kita punya banyak pilihan. Karek kowe milih endi? Jelas gurumu wong alim-alim kabeh, kowe milih ndi anut alime, paham ya? Ojo anut sitok-sitok. Santene nemuin tamu anut Mbah Mun. Engko wis kelamben awak. Ya ora oleh ngono. Tapi piye-piye mau eling-eling dawuh Sayyidina Umar nglabrak sinten Abu Bakar. Dadi dijeluk ora tau salah diparani Umar. Abu Bakar apa dari taman takwis eling kata-kata. Cuma cuma disangka melek, sahabat yang melek dosa kowe. Tapi wong saleh kok dilabrak. Dari perkara ning jenengan repotno wong sing sakwise jenengan. Perkara ini kan ora kaya Abu Bakar, ora kaya Abu Bakar saking sempurnane. Jajal misalnya kue jadi panutan yang desa bar sholat subuh wiridan nganti tolak atis samsu panjang kesunatan wiridan nganti serengenge meletek. Bariku setengah itu omong hati-hati sarapan yang sidik. Bariku mulang ning madrasah. Bar mulang istirahat sedilu terus sholat qobliyah zuhur. Bar zuhur mulang meneh. Wasar dolanan ning tonggo-tonggo silaturahmi. Bariku bar maghrib sholat awabin nganti nyisa. Bar isya mulang meneh. Bariku sholat witir 13 rakaat. Bariku turu sedilu santrimu wis krungu tahajud. Oh meriang kabeh santri. Terus kiaimu mendingin wong kudu anut guru. Waduh. Tapi kan ada guru jam itu melaku-melaku nyate terus kadang-kadang jadi duit terus keluyuran nggo mobil bariku mulai penak juga koyo ngalim. Santet penake ngono. Dari Sayyidina Umar angen-angen lan kula sering tak baca Sayyidina Umar. Tak ilingi protes ini Abu Bakar sosok. At-taman bak, eling-eling kata-kata at-ta manfaat. Wong kok apike ngono, ora ngel-ngelo sing gendani jenengan. Sing sedengan dan jenengan bener pasti. Abu Bakar boten jawab, mengsem tok. Dia mau ngisi dina ora mau. Mengsem tok. Ya mengsem kok wong kok ngono mikir. Wong apik kok apa? Apik kok apa? Diprotes. Yo nama komun niku yo ono. Ilahi do pengiran ingsun. Waman disapane wong ku kanan ana apa hak ilmu hakikate wong mudawiyah iku pira-pira ilmu dakwah, ilmu plek. Wong sing ketika duwe ilmu hakikat kuwi hakikate dawiyah.
ilmu sing muk nyangka-nyangka tok. Fakih famoko hale kaya apa la takuno ora ana apa da'awihi. Ilmu klaime wong ku da'awi iku mau ilmu klaim. Ilmu nyangka-nyangka tok. Wong ku zaman ngrasa duwe ilmu hakikat, wae hakikate muk nyangka-nyangka tok. Apa meneh pas nyangka, tambah muk nyangka. Artinya zaman dekne optimis mek pendapate wae kadang melingkar salah. Apa meneh pas salah, tambah salah. Jadi ini jagungan hikam mbek pangeran. Yo pangeran tidak gurungan. Yo macam wong parek pangeran yo oleh wae apa? Ilahi do pangeran ingsun hukmu kate keputusan panjenengan an-nafidu kang tembus. Wa masyiatu kalan kersane panjenengan al-qahira tu kang iso meksa. Iku lam yatruka yo ora iso ninggal apa hukmu kalan masyiatu ka. Lizi makolin marang wong sing dene omongan makolan ing omongan apa wae. Walali di halin lan ora wong sing dene perilaku halan ing perilaku apa wae. Kula omongan apa mawon di cita-cita napa mawon tetep kalah mbek kersane jenengan. Gara-gara kersane jenengan sing mesti menang dadi yo ora ninggal popok blas. Kula ape omong yo salah pe pilihan nggih salah. Ujug-ujug kalah mbek kersane jenengan. Geneman kok ngono. Tapi sing ngomong wali yo tetep keramat ae. Nah sampean ngomong ngono kan berprestasi. Ilahi dopena ingsun kam minto aten pirang-pirang taat bane itu kang bangun ingsun ha ing saat. Wahalaten lan perilaku sayyat tuha kang nguwatno ingsun ha ing halah perilaku sayyat maknane nguwatno wahalaten lan perilaku sayyat tuha kang nguwatno ingsun ha ing halah kula niku gadah taat gadah perilaku sing kula bangun ngantos kuat tapi hadama iso menghancurkan iktimadi ing iktimat ingsun tetanggenan ingsun alih ing atase taat apa adluka apa sifat adil jenengan bal akolani balekno ni ingsun minha sanging ikilah kabeh halah apa fadluka fadole jenengan. Jadi dawuh hikam iki apik banget. Gusti kula gadah taat, kula gadah kebenaran sing kula pupuk, kula kuatno. Tetep kalah ambek adile jenengan. Nek jenengan ngersakno nggih tumbang. Tapi sausé tumbang kula ya ora ngrasa tumbang. Mergo engko ora sida tumbang, mergo ana fadole jenengan. Jadi hikam nang ngendikan juga no diduno juga. Wah, repot tenan. Nane kula niku ya nak ngedikan kados hikam, nane kula niku wis kowe gedhe ngong fase kuwi ora oleh terus wong kepung fase mesti sul khotimah. Justru bukti iku fure Allah sering dadekno preman dadi wali. Kali Joko mantan bajingan dadi wali. Wis ra mesti. Siti jenar saking khusuke saking wiridan malah dadi wahdatil wujud. Ora jelas kabeh dunya. Sing jelas namung fadhole Allah. Mulane dari hikam kula gadah taat kathah kula bangun. Mungkin ujung-ujungnya kalah ambek sifat adile jenengan. Akhirnya kula jatuh, taatku ora ana gunane. Tapi bareng kula jatuh, engko dibangkitno malih mbek fadhole jenengan. Ya sing ngono. Dadi iki wong kudu urip ya yakin ana fadhole Allah, ya yakin ana adile Allah. Ilahi pengiran ingsun antau te panjenengan tak alamu pirsa ingsun. Wa ilam tadum senajan ora langgeng apa atau taat minisange ingsun. Ora langgeng fi'lan khalid dadi perilaku jasman kang mesti. Tapi fakot damat monggo teman-teman langgeng apa taat mahabbatan apane senenge wa asman lan niate lagi sing kudu nut. Wae ana sikam sitok iku wae. Gusti jenengan ayo pirsa, kula nak taat iku ora tau konsisten. Kadang taat, kadang ra sido, kadang kon. Tapi jenengan pirsa to nak niat kula taat terus. Wah, repot. Sikam tinut-nut tenan jebule. Wiridane Gusti jenengan nak pirsa, lha kula taat ora konsisten, fi'lan jasman perilaku sing mesti. Kadang iya, kadang ora. Tapi jenengan pirsa lek nak niat kula iki selalu taat. Repot. Fakot damat mahabbatan wa azma. Lha kula kadang ngati hikam. Wong dunya karo hikam kula bingung. Perkarane roh piye karepe. Lah iki cocok. Kula ngritik lah cocok. Ya, jadi Gusti jenengan nak pirsa, nek taat kula iku ora fi'lan tidak selalu konsisten tak lakoni. Tapi fakot damat mahabbatan wa asma. Tapi jenengan nak pirsa, nek kula seneng tenan nek taat, niat terus taat, nek ora kasil. Niku takut Gusti. Wah, pokoknya penak ngasih hikam ku penak. Pokoknya penak. Mulane kabeh kiai itu seneng lah. Kulo ri Mbah Mun riyen nggih mucal hikam, Badolah Fajin nggih mucal napa? Hikam kata lah janjang soleh mucal hikam iki kata. Kulo kelas ra mulang khataman ya malah. Ane sampean kodang tenan. Gak paham lah napa? Khatam. Oh, kodang tenan. Kodang ya. Khatam hikam, khatam. Oh. Paham, khatam paham.
Sing muni paham sapa? Wong khatam kok tak kok ya. Wong khatam yo khatam, apa hubungane khatam ambek paham. Tapi kan mustamae pendengarnya tetap meyakini khatamu berarti paham. Lah ora usah lurusno. Nah pendengar di kesimpulan khatamu paham gak usah apa lurusno, barno ae lho. Wah berarti hebat iki menengahi nek disimpul lho. Lho iku rahmate Allah, paham ya? Ana wong salah paham iku. Jadi barno ae nek orang salah paham. Ilahi dubera ingsun. Kaifa halikoyo azimu halikoyo apa duwe azam ingsun. Kula kok gadah niat iku sepundi to antau te panjenengan iku alqairu dat sing meksa. Kula kok gadah niat apik iku piye? Kadang niat apik ora kasih, jenengan sing meksa ora kasih. Tapi wa kaifa halikoyo apa la azimu ora niat ingsun to antau te panjenengan wal amiru sing merintah nglakoni apik. Niku lucu ngendikan ngono. Gusti kula badhe niat nglakoni apik niku yo kadang-kadang ora iso jenengan paksa ora iso. Tapi ra di niat nglakoni apik, jenengan sing ngongkon niat apik kok. Waduh, geneman kok. Kula kok gak ada niat itu sepundi, jenengan paksa ora kasih. Tapi ora di niat, wa antal alir jenengan sing merintah niat kok kula ora niat. Akhire yo wis ngono, kang ngendikane ngono wae munajat iku. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa